Dulur-dulur kabeh, ing video iki aku arep masak olahan mie. Panganan iki cocok kanggo snack, kanggo sangu sekolah, uga kanggo cemilan nalikane ngopi. Piye carane nggawe lan apa wae bahane? Ayo disimak videone. Diwiwiti nyiapke mie kering 3 bungkus. Iki aku nggunakne merek Ecomi. Kabeh jumlahe dadi 6 keping. Ngumumke banyu sak cukupe. Mine mau banjur digodhog. Tambahne kurang luwih 2 sendok minyak goreng. Tujuane ben ora kelet lan mrongkol-mrongkol. Digodhog nganti setengah mateng dhisik. Yen wis setengah mateng banjur dipateni genine, banjur ditus. Saiki nggawe bumbu-bumbune. Bawang 6 siung dilebokke blender. Brambang 7 siung. Lombok gede abang 6 lonjor. Ditugeli gen gampang lembut. Kanggo nglembutke ditambahi banyu sithik wae. Banjur di blender. Kaya ngene iki dadine. Siapke wajan, dikei minyak goreng sak cukupe, cemplungke bumbu sing di blender mau. Masake nganggo geni cilik wae gen ra gampang gosong. Dimasak nganti aromane wangi. Sawise mambu wangi, ditambahne banyu saithik wae kurang luwih 100 ml. Cemplungke 100 gram daging pitik sing dicacah. Dimasak iwak pitike sediluk wae. Banjur cemplungke 250 gram kentang sing dipotong-potong cilik lan wis digodhog setengah mateng. 150 gram wortel sing wis digodhog setengah mateng. Sak uwit irisan godhong bawang. Ben ra terlalu garing ditambahi banyu sithik engkas. Lebokke bumbu-bumbune. Setengah sendok teh mrica bubuk. Tumbar karo tengah sendok teh. Royco ayam sak sendok makan. Uyah sak sendok teh. Banjur iki dicampur. Aja lali ditambahke gula pasir 2 sendok. Banjur kabeh dicampur nganti bener-bener rata. Yen kabeh wis kecampur, banjur dilebokke mie sing wis digodhog mau. Mine ben tetep dawa-dawa wae. Diaduk-aduk kabeh nganti bener-bener kecampur rata bahane. Yen kabeh wis cemarup rata, banjur dipateni genine. Diadem nisik nganti uap panase bener-bener ilang. Tujuane yen dikai endhog mengko ben ora cepet mateng. Yen wis adem banjur ditambahke endhog 4 sing dikocok dhisik. Banjur endhoge mau dicemplungke. Banjur diaduk-aduk meneh nganti bahane rata kabeh. Sakwise kabeh bahan wis cemarup rata, banjur disiapke godhong gedhang sing wis dielap lan wis dialumke. Banjur dirangkepi godhong cilik ning dhuwure. Dicemplungke mie 2 sendok. Utawa yen pengen bobote padha, iso ditimbang dhisik. Ditata sing rapi, banjur digulung. Bagian ngisor lan dhuwure dirapekke ben engko hasile padhet. Aja lali dikei biting. Yen awakmu seneng karo video iki, aja lali subscribe, like lan komen ben ora ketinggalan video sateruse. Matur suwun.
Lah ngene iki dadine arem-arem mie utawa lontong mie wis dadi. Aja lali dibungkus kabeh nganti sak rampunge. Iki kabeh wis rampung dadine 15 bungkus. Lan iki ditata banjur siap dikukus. Panaske kukusan. Dikukus kurang luwih 15 menit utawa nganti sak matenge. Ngukuse aja nganti kematengen ben mengko rupane ben ora dadi ireng. Sakwise 20 menit dikukus iki wis mateng, banjur dipateni genine, banjur diangkat. Iki arem-arem mie lan lontong mie wis adem. Ayo njajal dibuka. Iki hasilnya ketok sempurna. Iki teksture kenyal, padet, enak, tur iso gawe wareg. Iki cocok kanggo isian snack box utawa gawe ide dodolan. Iki iso tahan sedina sewengi ning suhu ruang. Muga-muga videone bermanfaat. Matur suwun.